Oke, okay. Ya,
itu tamu dengan stasiun hormatan Sampun Dumugi Ipapak Pasarto Kirab Upacara Agung Adat Tursi Bedung Pondering Lapangan Pranggen Margodadi Segan Sleman. Wonten kathahipun Bapak Ibu tamu dan hadirin hormatan. Kebareng panitia nyuwun agung samudra kang sami. Ibu Bapak ingkang wacan kawontenan Bapak Ibu tamu undangan sak-sekan mekaten kalian kadang-kadang masyarakat Margodadi sepisan malih panitia nyuwun agung samudra banget sami. Yun tambah itu pangestu keparung kula ngelajengaken lampah upacara agung adat Tursi Bedug tumuli enggal badhe kapurmatan. Saderengipun keparung wonten kasaripun ingkang kinurmatan Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang wonten kalodhangan mriku keparung pinangka hamakili panjenenganipun Ibu saking Dinas Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang dipun wakili panjenenganipun Ibu Kasih Lembaga Budaya Daerah Istimewa Yogyakarta panjenenganipun Dr. Anda Endang Widuri. Wonten kersanipun Bupati Kabupaten Sleman utawi ingkang hamakili wonten kalodhangan menika saking Kundo Kabudayaan Kabupaten Sleman ingkang kinurmatan. Wonten kersanipun ingkang kinurmatan para bapak anggota Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Sleman. Wonten kersanipun ingkang kinurmatan Bapak Penewu, Bapak Kapolsek dan Ramil Kapanewon Seigang Sauntawis Sedaya Lurah Kukuban Kapanewon Seigang ingkang kinurmatan. Kepareng nyuwun tambahing pangestu ing mriki kula badhe lajengan lampah tumuli kapurwakan upacara agung adat Tursi Bedug tumuli kawiwitan. Sinampi Hanjeng Ratu Saudari Sekadang Pasarto Kirab ingkang dereng lumebet wonten ing sasana upacara upacara agung adat Tursi Bedug leladan Margodadi Kapanewon Seigang Sleman Ayub Yogyakarta Adi Negra. Sawetawis ugi bapak-bapak ugi pangertosi bilih paripurna upacara ing samangke menika. Inggih upacara dados si Bedug tasih kalajengaken malih pasukatan watu calon makin dalu dalu atas kepareng perkadang ingkang cemondok wonten kadang marga dadi ing samangke kepareng hampir sami sinambi mungon wonten ing papan menika ngantos paripurnanipun pasukatan watu calon. Perkataan kaum tenan Jawa alhamdulillah pinangka tihno toyo penguripan toyo lambang ikun penguripan kagem kawula wonten ing jagat menika. Sepisan malih kula sakadang panitia adat Tursi Bedug dan pangapunten dengan bapak-bapak ibu-ibu tamu undangan kepeksa juga kalian kadang-kadang kami juga akan kita lakukan
kemarin datang panitia yang berbeli kemarin mampu ngawesakan ukur abil payung yang berbeli adisor utol manis hingga kapur masen wonten parang koroi yang kedah paring atur panggantikan utawi sabdo tomon samaki sumatu sambut sumawis atur dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.